Halo Rek, ya apa kabare? Iki aku karo bojoku, Santi Novia. Aku Dev Jeffcott. Iki aku wis lebih teko 10.000 subscribers. Mangkane saiki ku wayahe ade gawe takok jawab. Bojoku pisan tak jak. Suwun ya Rek wis akeh sing subscribe. Mangkane saiki wis nglebeni 20.000 subscribers gak salah. Sepurone nek pertanyaanmu gak mlebu, soalnya ya waktune gak akeh Rek. Iki kudu milih-milih sing paling apik. Pertanyaan pertama apaan? Oke, pertanyaan pertama, gawe Dev. Eka Listi, wis pirang tahun iso ngomong basa Jawa kok wis fasih koyo native speaker? Aku wis nang Surabaya ket tahun 1990. Berarti wis berapa tahun iku? 21 tahun. Nah, terus kan aku nang Surabaya langsung dolen karo arek-arek kampung. Mangkane iso langsung gak ate belajar, gak ate sinau blas. Pokoke ngrungokno kanca-kancaku ngomong, ya tak ulang koyo arek-arek cilik biasane ngono, aku melu belajar koyo ngono. Teko Rutni Lucy Andawati. Jaren wong-wong basa Surabaya iku paling kasar. Nek menurut sampean ya opo? Ya ancen nek ade ngrungokno wong Surabaya ngomong basa Jawa bandingno karo wong sing Jawa Tengah, Jawa Timur liyane paling kasar arek-arek Surabaya ngomongi ancen ngono, ya iku teko logate ya kasar, terus kata-katane ya akeh sing kasar. Kok misale kata sing paling khas Surabaya kan ya jantit iku. Jadi ya ancen kasar sih. Ya nek menurutku ya basa Surabaya ancen kasar, tapi ya tergantung pemakaiannya dhewe. Nek dhewe ngomong sing rada dudu halus ya gawe kata-kata Surabayaan, tapi gak meso ya sing sopan sithik ngono. Ya umpamane dhewe ngomong karo wong tuwek, ya aja ngomong endas, ngomong sirah. Ya ngono aku sih ya setuju. Apa meneh? Kak Dev, enakan urip nang Surabaya. Oh iya sih. Sopo takon? Wis tak sik ta. Kak Dev, enakan urip nang Surabaya apa nang Australia? Alesane apa? Tekok Mahatma Kamil. Lho, delok aku saiki urip nang ndi? Urip nang Surabaya kan? Soalnya ana aku. Ya iku alasan pertama aku nang kene ya gara-gara bojoku. Tapi sing kedua gara-gara nang kene soto duduk gara-gara Indonesia ya omahku saiki wis dadi duduk negaraku. Aku sih warga negara Australia. Ancen gak ono rencana pengen dadi WNI. Tapi aku seneng urip nang kene. Aku rasaku luwih apa ya, luwih enteng urip nang Surabaya iku, urip nang Indonesia. Kenalanku akeh, terus basane aku ya iso, guyonane ya iso, golek kerja nang kene ya iso. Aku seneng ambek cuacane. Nek ono rong musim tok kan nang Surabaya iki, musim panas sampai musim udan. Nang Australia apa meneh Melbourne. Aku kan lahir nang Melbourne Australia iku. Sak dina jane wong kono iso petang musim. Iso musim gugur, iso musim panas, musim dingin, musim semi, iso kabeh sak dina iku. Makane gak seneng. Ya nang kene mek gawe celana apa katok ndek gak apa-apa, gak usah ganti-ganti. Nang Australia kamu kudu siap. Kudu nggo celana, kudu nggo jaket, sepatu, sandal wis kabeh. Kudu hati-hati. Ayo gantian. Oke, sik menit sampe. Enggak. Kesel aku. Aku menakut saiki. Ya wis. Dia. Iki teko mini Yangga. Dev kuwi apa sing bencekno? Apa sing sampean senengi? Sing tak senengi ya rupane ganteng. Lucu. Terus apa istilah ya? Sing mbok bencekno sih. Sik ta sing disenengi sik. Wis. Cinta Tuhan. Terus cinta keluarga. Terus rendah hati, bukan rendah diri ya, duduk rendah diri. Wis entek. Ya wis, kamu kok mulai apa sing mbok bencekno saiki? Sing bencekno akeh. Oh, kapan ngomong ngono? Iki saiki. Saiki dibeberno nang siap-siap ya, rungokno sing akeh iki. Sing bencekno iku lek moro-moro lek turu ngorok.
terus ngentutan. Kapan? Gak tau ngorok. Sing ngentutan sopo? Ayo. Sing ngentutan sopo? Podo ae tibae ngentutan kabeh karo-karo. Ojo Vina kon ya. Oh, tak beberno kabeh lho. Nek pertanyaane hati-hati lho. Aku udah ngerti pertanyaane kabeh sing kaya aku. Aduh. Iki wayangmu dudu wayangmu. Wis. Mingkem sik. Oke. Lek dikandani iku mesti engko ae. Terus tanpa mari ngono gak dilakoni. Ngenteni aku ngamuk dhisik baru dilakoni. Terus Wis cukup. kurang akeh. Gak gelem ngancani aku lek blonjo. Gak dikancani aku gak kaya wong-wong wedok liya-liyane ngono. Blonjo ya dikancani bojone mlaku-mlaku nang pasar Atom, nang Pakuwon Mall. Lek aku blonjo mesti wis Marian. Ya wis mulai ae akhire males. Wes iku sik ae, engko lain kali tak beberno meneng laene. Biar ono sing ketinggalan sing mbok senengi apa meneh? Sing tak senengi guantenge. Yes, kali ini ngono ae. Berikutnya, sapa ya? Oh, ini? siji maneh. Romantis. Iki menarik teko Dewi Aryunda Intansari. Sopo sing tertarik dhisik biyen pas awal pacaran? Dev opo Mbak Santi dhisik? Jarimu sapa sih ayo? Nek nonton wajah ganteng di ngene yo. Di mungkin gak ketarik yo. Aku pasti ketarik lah. Aku ketarik dhisik. Oh, iki teko Meutia Rosa Andiani. Cak Dev lek ndek oma megelo apa ora? Lucu apa ora? Ngupilan apa ora? Ngentutan apa ora? Nah, Cek iku pasti. akene rek. Iku pasti wis ngono lho. toh. Ya iku mau ngentutan, ya iya ngupilan enggak, lek ngupilan, tapi apa jenenge? Oh meneh. Tapi opile nang ndi yo. Lah iku gak melo-melo aku. Wis cukup? Diterusno? Terus no, aku seneng kok ditakoni. Iki lho karek siji. Iya gak apa-apa. Oke, iki teko Win Setia. Panggonan nang Surabaya sing paling sampean senengi nang endi? Aku. Aku senengan nang omah, turu. Terus gawe-gawe sembarang kalir. Soalnya nang Surabaya ki nang di panas sumuk kecuali nang mall. Nang mall wis bosen. Paling ya mek tuku-tuku, mesti tuku klambi, minimal tuku panganan ngombean. Entek-enteki dhuwit, mendingan nang omah wae. Iki sing gak dilur karo ya. Jadi sakarepe dhewe sapa sing jawab apa iso gantian. Dari Brilian Kun Aguero. Sudah jadi WNI, apa yang paling berbeda Indonesia dengan Australia? Oke, ini kan orangnya tanya dalam bahasa Indonesia, jadi saya jawab pakai bahasa Indonesia aja. Dia udah bilang ya, kalau saya tetap WNA warga negara Australia dan memang belum ada rencana untuk jadi WNI karena susah. Perbedaannya banyak sekali, mallnya di sini jauh lebih banyak, cuacanya di Australia jauh lebih bervariasi karena di sana ada 4 musim. Terus orang-orangnya juga di sana itu sembarang kalir ada, makanannya berbeda sekali. Di sana mataharinya jauh lebih terang daripada di Indonesia ya. Jadi gampang terbakar kulitnya itu kalau di sana. Aku pengen krungu sampean miso-miso. Wani? Wani piro? Ya emok rek. Iki lho ceritane rak jelentrekno sithik mbiyen aku golek mesuk bendino meso wis kabeh aku ro. Iki wis gak usah tak jelasno kamu wis pasti ro. Tapi aku kepek bapakku. Mbah ngomong apa tapi kepek bapakku digeret aku nang jeding terus untukku disikat. Ngangge sabun, Sampai saiki sik krasa sabune iku nang cangkemku gak enak kapok. Berarti aku wis bertobat. Aku sampai saiki gak tau miso ngomong bahasa Inggris juga gak atik miso pisan. Wis gak apa-apa nek kamu golek bule miso akeh kok. Kancaku iku lho akeh sing teko Amerika, teko Kanada. Miso Surabaya yo iso. Iku wis dudu aneh. Kan biasane wong bule seneng Indonesia kata-kata sing pertama diajari apa sing dipelajari kan ya miso. Tak takon. Iki teka Maria Leliana. Santi, kenangan manis opo sing tidak terlupakan karo Mas Dave Jeffcott? Ulang tahunku aku dikei surprise. Oh. Tonton video lek kon
Kau no video nih. Ono video nih. Lho iku wis tak delete kok to. No, kok di-delete yo. Ya iku aku dikei surprise. Tak pikir gak iso teko kabeh, dadakno teko kabeh aku gak ngerti. Situ metu mari ngono ngucapno selamat ulang tahun wis iku pokoke tak terlupakan. Jadi aku seneng dino iku kabeh kancaku teko, ngerayakno bareng, mangan-mangan, ngomong-ngomong, ya wis. Gantian, kesel. Oke, tempat makan favorit Cak Dev nang Surabaya nang ndi? Gojek gak wowo? Gojek. Kan iso manang omah tapi mangan opo ae iso. Seneng aku. Gojek. Oke, nek Gojek gak iso ya mangan nang iki tahu tek Pak To nang daerah Pangindah. Wus kon iku tahu tek paling enak sak Surabaya, sak Indonesia balik. Wajib biru apartemen. Ya. Ngomong iku nek awakmu koncone ono kampung sapa ngerti kayak diskon. Yo Putri ya, kena diskon Putri. Suwun yo rek wis akeh sing takon, akeh sing kepo gak apa-apa kok. Kepo gak salah. Iya kan? Ade tambah kenal. Lari, komen, nonton videone, Like, ambek subscribe, ambek share videone Londo Kampung. Matur suwun rek. Matur nuwun. Matur suwun. Matur nuwun. Matur Golek ngono kan. suwun. Matur nuwun. Matur suwun. Ayo Sini, bener ayo. sapa? Matur nuwun kan. Matur suwun to? Matur sembah nuwun, mosok matur Lah iya. sembah suwun. Matur sembah sembah suwun. nuwun iku ya disambung dadi matur sembah. Wis. Nuwun ya. Wong gak ngurus kok.